si Anis dijambak, si Mintil mang kekaplok. Yen rata atas opo iso? Kudu awakmu sing ngatasi. Lah ya durung mosok iku kudu aku padahal kono ya nek gendek lho. Ya akhirnya piye kamu? Kabeh tak cekel gurune, Anis ya tak cekel gurune, akhirnya tak pelurut, tak repet dodone. Tiwas wis tak elingno maem sayang. Lah kok jebul dhek dulang-dulangan karo bojone. Cuk. Wis tak omongi ya, nek Nabi Muhammad kuwi ki utusane Allah. Lah kok ki sik nekat percaya wae karo omongane wong sing cintaku, sayangku udah makan belum? Nambah-nambahi rukun iman ae. Sakjane ki aku iri ya, nyawang wong makan sepiring berdua. Lah aku lho, rong piringnya tak ideni. Urip-uripan apa to iki? Sakjane kok bendina ke enake kur muga-muga karo mbok menawa. Leng celeng. Jawa, liku tak jenengi Jawa sisan. Jenenge Rodung Bewa. Rodok gede beko bunga. Yen liku kok jenenge sapa ta? Mas foto kata-katanya Mas. Ora kata-kata. Mau apa kok kok kata-kata iki. Yo sampe sitok iki. Susu beruang rasane anyep. Aku sing berjuang, wong liya sing nyesep. Mas, ra malam mingguan. Piye? Wong wayahe pacaran lho iki, malam minggu. Malam minggu nyapo? Wong pacaran ki nyapo? Pacaran orang gitik padha ae. Penting ngene iki jomblo gitik, rondo-rondo lho akeh ning kene. Gitik iki. Gatel-gatel rondo-rondo ning kene iki. Sok kegatelen. Penting gitik. Ki. Apa iki? Kan ngopo aku? Oh, jangan pernah mencintai seseorang yang orang itu tidak pernah mencintai kamu. Pada akhirnya kamu akan merasakan sakit hati. Ojo kaya mami, ngerti ra? Hancur. Bu Guru. Yo. Hari ini ada ilmu apa Bu Guru? Aku nggak punya ilmu. Ilmu gitik ada. Kamu Ya. mau ilmu apa? Biologi? Ya, ilmu biologi Guru. Biologi. Maksudnya, kowe kena bener kamu. Iki dikon anu wong wedok. Iki kerjaanmu malah ning kene video yang teke lho yo. Astagfirullahaladzim, aku poso, astagfirullahaladzim. Kowe dodolan apa to? Golek apa to jane ngawas ini? Jualan mercon, soalnya hatiku udah remuk gara-gara kau. Ya, tinggal ya. Pokoknya sepenting orang jual harga diri loh. Harga diriku tidak laku. Ada es buah, ada es krimut, ada kolak juga, ada Takjil. Weh, tenan iki aku tenanan kok. Ya, aku tuku kolak ya karo es kuut no. tongseng ayam juga. Oke. Baik. Bungkus ya. Tongseng tongstan. Bungkus. Anunya jualannya aja. Bakule. Enggak bakule Baku- jangan ya. bakule ora? Nanti anaknya turji lah marah-marah. Ya, makasih. Dibungkus. Aku arep teko dige kowe lanangan sing duwe cita-cita dadi garangan ngene karepmu nyapa? Kowe sermu ben dikira iki lanangan hebat, iso ngolehne wedokan kono kene iso celap-celup kono kene. Kowe ngerti? Wong lanang iki dinyatakan sukses kuwi
kuwi nek iso ngopeni lahir dan batin. Kowe ngerti gak? Wong kowe iki rokok isih tuku utilan lho, andekno kemelintiar dadi garangan barang. Asoki butuh. Jangan cocotmu pisan kowe engko jan kurang ajar. Aku yo gumun karo wong lanang sing iso-iso men muni kok bojoku ora seayu kowe ya. Bojoku kok ora sewangi kowe ya ning omah. Makane aku ora betah. Iso ya kowe lambemu muni kaya ngono kuwi ning wong wedok ya to. Padahal kowe nek muni kaya ngono kuwi berarti kowe iki mencerminkan kegagalanmu sebagai laki-laki. Padahal wong wedok kuwi ketok ayu, ketok wangi, kuwi mergo diopeni wong lanang tenanan. Saiki lewe pengen wong wedok ayu yo diopeni tok gawe duit rumangsamu. Kowe sebagai laki-laki nek terahno kowe iki iso ngopeni wong wedok, mesti bojomu ambil wangi. Ayu. Ora kowe lek pengen bojo ayu rambut ijolne cuk. Ragati. Semua itu butuh modal. Semua itu butuh uang. Iya, anakku lho saiki ning Jakarta. Jabatane dadi manajer. Anakku sing lunga ning Batam. Dadi uripku ki tuwe nak ngene iki ning omah. Ngono ki, Pak. Ampun, aku pengen lho kaya awakmu ngono ki, Sis. Tak dongakne anakmu ku ya sukses kaya anakmu ya. Amin. Aku saiki ora tretek-tretek Sis lek kon golek utangan ngono kuwi. Bude, dikongkon ibu, kon nakokne kurangan. Ayo kok Ibu? Yo, omong ibumu, omong lek aku sik urung duwe ya. Ki omong ibumu neh, lek ora ketemu aku, omong lek ketemu iki. Ya wis. Bagi yang mempunyai kendala bau badan, jarang mandi, kilo bos pakai minyak wangi, produknya Mami Gembrek, wajib beli, ya Mi. Nah, cek di keranjang kuning. Keranjang kuning itu di mana? Keranjang kuning itu di? Tak singgah. Padahal kan di? Keranjang kuning itu di? Tak singgah. Iya, kamu kan dodolan kok. Ya, ben masih todol minyak. Tidak seperti yang di film ya bos, Mami Gembrek itu nggak galak, orangnya dingin. Mami Gembrek itu dingin. Loh, dingin. Kuwi ke sing adem Ester. Es ngerti es ora? Yen uteke iki ki goro-goro ngelola kopi pangkon sepi jagat udan pelanggane ra nek sing teko mumet nang ngendas. Mulai kena dikumbah bojo ki soalnya emang ora pamit. Duh, tenan dong. Mandi to. Besuk-besuk ilang golek ket mang ora enek. Ning kon garapan ki mang lho, geng-gengan do tawur kabeh mang. Lek tawurannya apa? Mintil karo Anis lho, gegeran. Mintil kan rumangsa wong lawas to. Lah si Anis wong anyar rebutan segripe jarine kakean Anis. Lah Mintil iki rumangsa segripe dititen, akhirnya tawuran, geger tase Mintil dibuka Anis. Lah jero tase kan nek make up regular pecah. Akhirnya geger jambak-jambakan, si Anis dijambak. Si Mintil mang kekaplok, yen tak atase apa iso? Apa kudu awakmu sing ngatasi? Lah ya durung mosok iku kudu aku padahal ning kono ya nek gendek lho. Ya akhirnya piye kamu? Kabeh tak cekel gulune, Anes tak cekel gulune, akhirnya tak pelurut, tak repet dodone.